Bismillahirrahmanirrahim. Mimiti muji marang Gusti Allah ingkang maha suci tur welas kelawan asih, Ilahi Rabbul Ijati ingkang nyukani kauripan sekabeh manusia dateng bumi pertiwi, andadosaken suwijine jalmi khalifah rasuli kangge anetepaken agama Islam ingkang sejati. Mulyaning piwara sabdane para pujangga kesebut uga keucap manunggaling budaya lingkar persada, sentuhan nurani rempuge ing sandi sang idola gapuraning praja, panghibur hati manunggale budaya seni. Ing wedal puniki badhe angbahtaken senunggale cerita goresane para pujangga kang sampun ketulis dening tinta mas kanggo ngisi lembaran sejarah ingkang judule Rahasia Gua Pamijaan ing selebete Siluman Alas Bantar Kalong. Mekaten permisa ingkang kula hormati, suguhan cerita saking Chandra Kirana nalika cerita niki merupakan sumber cerita saking sejarah kuno asal usul Gua Pamijahan ing selebete Siluman Alas Bantar Kalong. Sederenge panjenengan nyakseni pagelaran semalam suntuk rening penata dekor saweg nata kangge jalur cerita kangge ngisi kekosongan kula hibur lan kula suguhaken dumateng panjenengan angrupakaken lagu wajib kelawan lagune Wis Percuma. Kangge Abria sareng Nok Yuyun minangka majikan No kapayun Abria. Tetep masih kelihan lagi waktu masih barengan waktu pengen sampean padahal mah pola kubah nurut
sing duwe Singapura Bayar. ngomong arep ngajak balik Ayarang dak. Kusaha kebun. emang mending ganti wong siji duduk nolak Papa Chelsea, Mama Chelsea, lan tahan oji. JKP Karang Sinom Adol Termos. Tapi kula rasa isin sampean wis tuwe lagi. Lawat Mama Haji Surya Dina Cae Samar Pacau Dina kuku tapi durian mah mas durian mah gede mas mihab ulang rek pegang sing panjang tali dorenya lawas Mama Teddy Mas Adi Sili Antosa tapi durian mamas batin tetap bebarengan najan kehalangan jumlah segara di odayan tuh jungjunan asing percaya mula ngarasa saya kembang gorila kembang
Astagfirullahaladzim. Di luar dugaan marang isun Abdul Muhyi dihentikan langkai lawan anane wujuding Brahma. Kobaran geni kang gedene blikira-kira bakar ning masyarakat sekitar nganti melayu tunggang langgang merebut urip aja sampai mati nyelamataken harta bendane ning kobaran geni mau. Tapi tak sawang ning isun wujud kasat mata iki geni kang senyata. Tapi Abdul Muhyi yakin wujud geni iki sawijining pengejawantaan manusia kang mungkin bisa cegal ning lumakune isun Abdul Muhyi. Ya tak duga tanpa menawa diterka kang durung nyata ananging aja sampai makan korban luwih akeh becike Abdul Muhyi bakal ngupahi sawijining ajian kanggo madhamaken kobaran geni kang gedene luar biasa. Kelingan isun diparingi sawijining ajian linuwih kang disebut banyu segara. Ya gumpalan awan mega bakal tak cipta sengaja tak turunaken udan salju. Bismillahirrahmanirrahim. Ajiku banyu segara kodam kesakten merasuk ning ragane isun Abdul Muhyi. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Iya. Alhamdulillah. Ajangan guru. Astagfirullahaladzim. Ajangan guru. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagja-bagjane Rama Guru duwe murid duwe santri Abdul Muhyi. Dumarukjo tanpa harapan nirupa mapucuk den lorongak kelawan beber layar ngolah dayung ngarungi samudra nerjang ombak ninggalaken pesantren Malaka tumrap ing telatah Jawa. Titah dawuh Rama Guru den sumpingaken Bapa Mas nggih
kelawan anane batu sandungan jurang penghalang sejatinya ora semata-mata Rama Guru Abdul Rauf gawe cidra lan gawe cilaka cuman pendadaran ya. Artinya ilmu syariat Islam wis tamat kari ilmu kanuragan ternyata patut denajungaken jempol nggih. Mamaku sanudi sareng mimiku keding minangkane mimiku mamaku gabus kula minangka calon tuan rumah Chandra Kirana sesampune matur kesuwun mamaku sanudi sareng mimiku keding calon tuan rumah Chandra Kirana Di luar nalar praduga kang banget ora disangkaning sedurunge rikala kula ngemban dawuh panjenengan ajengan Guru Syekh Abdul Rauf kongkon mlakukeun suwijining pengembaraan tepate ning Pulau Jawa ananging mendadak seketika kelawan rawuh panjenengan ning hadapan santri kaya dening kula Abdul Muhyi ampura menawa apa kang nembe dilakukena marang santri panjenengan kang nyata-nyata mungkin bisa gawe tersinggung marang manah panjenengan reh ning kula ora angweruhi yen anane perwujudan iki merupakan pengejawan taane panjenengan ajengan Guru mamaku sanudi sareng mimiku keding minangka mamaku gabus kolon calon tuan rumah Chandra Kirana sareng mimi Haja Wastia sing duwe walet matur kasuwun amarga menawi kula nggadhahi kesawonan nyuwun diampura sembah sungkem pangabakti kang ora bakal entok tek sedurahna marang panjenenganing Guru Syekh Abdul Rauf Abdul Muhyi inggih kula dalem ana paribasa dure gunung ana pucuke ambane lautan ana pinggire dawane dalan ana buntute sedure gunung ana langit sedure langit ana langit lapis pitu sedure langit lapis pitu ana Sidratul Muntaha kabeh manusia kang sumrambah ning alam dunya langka kang sempurna nggih kulo bani adama qataun khair qataina tawabun kabeh anak putu Adam pernah gawe salah sebagus-bagusane gawe salah jaluk maaf lan tobat ger mimi Haja Wastia minangka kasih duwe walet sareng Yayu Mayang keding sing duwe pengaradan sing duwe pengandaran dhewe kesambur matur kesuwun
wis oleh pirang dina tumrap ing tlatah Jawa nger lamun tek itung 3 mingguan kula diajengan guru. apa wis ketemu kelawan gua Saparwatine Sampai saat sakian durung ketemu karo sing aran Goa Saparwati. dadi sejatine gua Saparwati iku nger patilasan Syekh Abdul Qadir Jalani atas dasar titah dawe Rama Guru gurune Syekh Abdul Qadir Jalani yaiku Imam Sanusi. Mulane apa margane Rama Guru Abdul Rauf merintah barang saliramu fastabikul khairat berlomba-lomba nuju marang kebaikan benjang sira bakal dadi geger gumentur bakal dadi gunem caturing rakyat sekitar lan khususnya tlatah Jawa. Mama elangan minangka sedulur saking tulang kacang sing paling enak sesampun matur kesuwun Mama elangan Siti Jaluk sampun lali salah sebab niat sira mulia nger kelawan pinejane ninggalaken pesantren Malaka tujuannya dakwah Islamiyah menyampaikan syiar Islam ihdinas siratal mustaqim nodokaken dalan kang bener. Kira-kira rakyat tlatah Jawa terwujud manusia akhlakul karimah. Ampun ajengan guru. Amanah kang diutarakaken iki suwijining pembelajaran kanggo nuju ning kahuripane Sun Abdul Muhyi kanggo selalu nentramaken ning suwijining pemikiran lan uga ngislamaken marang kabeh sing butuh kelawan syariat pengajaran Islam. Ananging Sun masih inget wejangane panjenengan yen saban-saban manusia diwajibaken duwe rencana atau cita-cita. Ananging dibalik cita-cita kuwen dilepas ananing pengorbanan lan uga cobaane. Nopar jenengi minangka sing duwe mesin jahit sareng Mas Freddy sing duwe cinta sejati. Sedurunge sewang lampah lawan Rama Guru Abdul Rauf wanti-wanti Rama Guru sebab apa Islam penganute seluruh penjuru dunia. Hari Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh nyebaraken agama kucuman kanggo umate bae ya. Nanging bakal Kanjeng Nabi Muhammad nyebaraken agama Islam iku kanggo penjuru dunia. Mulane berkewajiban ya inadina indallahil Islam agama kang den ridhoi marang Gusti Allah kejaba Islam wa ma yabtaghi har islami din falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirat minal khosirin. Sapa-sapa manusane kang goleti agama dudu agama Islam bakal dadi manusia kang rugi nggih benjang ning akhirat ora bakal diterima. Cuman wanti-wanti terakhir saking Rama Guru benjang sira dadi ulama ning Gua Saparwati kira-kira ana paribasa
di mana bumi dipijak, langit dijunjung. Desa mawatata, agama mawacara ya. Artinya aja kuku karo pendirian firman karo hadis ya. Sebab akaning pedesaan gungger ana sing acara ngunjung, acara sedekah bumi, acara pesta laut iku pedesaan. Jadi adat-adat mengkonon sira aja panati ngger. Kudu mampu berbaur ya jangan guru. Yang penting dipai pengarahan ya. Sekalipun setiap desa anak unjung kira-kira aja syirik, aja musyrik, aja menyekutukan Gusti Allah ya. Jadi bakas sira pengen weruh panggonan gua Saparwati korama guru arep ngupai wanti-wanti ngger ya. Mangga ajengan guru. Jadi ciri-ciri gua Saparwati lamun nandur pari cukule pirang-pirang berarti duduk gua Saparwati nggih. Terus Apalah artinya sira urip manggon ing tanah kang subur. Sira duweni karomah insyaallah. Sebab nalika sira gawa munggah haji melaksanakan arkanul Islam kang kaping 5, ciri-ciri wis kebaas dening Rama Guru. Nanging bakal ditandur pari tumbuh siji kuwen gua Saparwati nggih. cirine. Iya. Nggih. Ngerti? Kula paham ajengan guru. Gregah ngger ya. Sedurunge ketemu kelawan gua Saparwati, sira aja gerek menyampaikan dakwah Islamiyah. Berkewajiban wong muslim baliku ani walau ayat, sekalipun pengertian seayat, berkewajiban menyampaikan syiar Islam. Matur kesuwun suwijining wejangan kang saiki bisa dadi cambuk penyemangat ning sejeroning syariate isun Abdul Muhyi mengko benjang lamun wis ana ning wilayah sing kasebut Gua Saparwati. Grega sira beber layar kebat lancar semplah limbiane tumeka goleti Gua Saparwati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah bakal tinemu ning bagja najan suwijining tantangan ning sajroning kahuripan isun masih terus berlanjut. Pari ditandur lamun cukule akeh berarti dudu kasebut tanah Gua Saparwati. Ananging tanah lamun ditandur pari ujud metune siji berarti kuwen kasebut Gua Saparwati. Ya bagus yang manusia kanggo laku kebecikan selama urip ning alam dunia tamtune bakal dikenang ning kebagusane ketimbang rikala urip ning alam dunia ninggalaken sawijining keblesakan bakal dikenang ning keblesakane. Lanjutaken perjalanan melacak keberadaan Gua Saparwati tak candak macan ujule. Sumperet pantangan dewa ingkang medang satria ganteng semplah limpian wong endat mali warna duh alah aduh mamaku sanudi sareng mimiku wis gedhi mimiku gabusku dewe minangkane calon tuan rumah Chandra Kirana eman sayang selawase eman sayang saumore alah nok canini nok warcini si duwe mesin jahit sareng Mas Brendi si duwe cinta sejati deweku eman sayang
Mimi Hajah Wastia sing duwe walet dhewe sareng ayu mayang sing duwe pengandaran eman sayang salawase Mas Kete menekan mos gembel bungai dewe sareng nokan etanetol sareng bodai nila keding sareng nok rela putri nyoba studio sing duwe gambar bening sing duwe anak-anak sareng Mimi Ii Mama Ii sing duwe 08 sareng Mimi Jaya sing duwe Singapura dhewe ora lali selawase jambu malas palimanan wis lawas kula kelingan wis lawas Mimi Sopi sing duwe maju bareng sing ana ning Taiwan dhewe sareng Mama Kasda Mama Erika saking krasak eman sayang saumur eman sayang saumur layang bapak alang Papa Chelsea Mama Chelsea sing duwe rantai pik sing paling eman kantun Abriyen nok yuyut minangka majikan nok sing bayari Muji syukur alhamdulillah isun panjataken maring zat sangkan paraning dumadi sareng Kang Botong minangka nepos wedhus eman sayang selawase banyak Gusti Kang Maha Suci Gusti Allah Aja wa Jalla sing wis nyukani kesempatan maring isun Pangeran Batuwangi anggone bisa nuntut ilmu nimba pangabisa Mas Batak sing duwe angin gawean saking pemalukan dewe gayuh keluhuran ilmu demi capai maring gapuran yang rahayu lawan Rama Guru Syekh Abdul Muhyi senajan kangelan sing tekrasa senajan kewalahan sing teksangga ananging isun Mama elangan sing duwe tulang kacang sampun lali Pangeran Batuwangi setitik orang rasa ngersula uga ora pernah ngerasa ngeluh lantaran priwen bae didasari kelawan tekad uga niat sing ananing jero batin pengen netepi Tri Ananta Bakti telung pengabdian sing kudu isun laksanakaken sareng Mimi Wintoro Mama Wintoro sing de warung nonstop Tegal Pelende sing pertama ngabdi maring Gusti Kang Maha Suci sing keping pindho ngabdi maring pemerintahan lan uga sing terakhir ngabdi maring sing dadi Sudarma wong tua ning sejroning waktu saat saiki kewilang ngabdi maring Gusti Kang Maha Suci sebab ning sejroning agama Mama Reni bae piye pundae kinanti kedhi
minangkane bos rombongan gempong kulon pamereni bapinya bondekin hati sing jaluk sampun alis lawase sakinge pengen sedulur tekani wasara tekani marane layang bapak alah khususnya ning agama Islam bahwasane nuntut ilmu nimba pangabisa wajib hukume wiwit menusa mau ning sedhuwuring ayunan tumeka mengko ning sejeroning liang lahat mulaning semono isun pangeran Batu Gunung rela ninggalakan tanah kelahiran Batu Gunung tumekaning wilayah pamijahan jare dhewek pengen netepi apa sing dadi kewajibane wong-wong muslim iwal nuntut ilmu nimba pangabisa senajan apa bae sing dadi halang lan uga rintangan siap isun hadapi senajan nyawa sing dadi taruhan lho ana gara-gara ning apa iki angin nganti berembus kencang munculnya si Raja Rimba ananging sing dadi aneh biasanya si Raja Rimba iki tempat panggonane iwal ning alas toh kenang apa anak satu kewan wujudnya Raja Rimba ning sejeroning gua Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim ma'asmihi syai'un fil ardi wa huwa samiul alim Allahu Akbar ya Masya Allah jelas kelawan nyata iki satu kewan hanya bayangan semu dudu satu kewan biasa nih isun kudu tetap waspada lan uga hati-hati lo ana apa maneh iki Bismillahirrahmanirrahim innama amruhu idza arada shay'an ayaqula lahu kun fayakun Allahu Akbar ya Astagfirullahaladzim ngerasa dipermainakan diri isun pangeran Batuwangi ilang satu kewan siji muncul satu kewan liyane ilang siji muncul maning sejene isun kudu tetap waspada lo ya Allah isun pangeran Batu Gunung nyuwun kekuatan kanggo nyirnakaken apa sing dadi penghalang tujuan isun Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar ya Astagfirullahaladzim sumpah tekad isun sing nembe bae diucap senajan nyawa sing dadi taruhan isun ora bakal mundur isun ora bakal mundur sejengkal pun
demi tercapai segala maksud lan tujuan isun pengen nuntut ilmu nimba pangabisa kira-kira oleh ilmu sing banget berharga. Harikan kelayap besapa ala di sawang singguri bani ganteng madep mrene pisan kok kita anar dagangan godong lompong Kayana suarane bocah wadon. Mas apa no asik rame enten anak gula saya khusus kanggo sing lagi mabok cinta alah kanggo no kita sayang kanggo Mimi Syapira Mama Syapira majikan Mimi Sophie sing duwe maju bareng lamun bisa raga sukma arep golatian wali katine kongkon kedanan kula yen bengi beli petanan go lambi asmara ningati kanggo nanang brian majikan no kanggo no piyu kepundung kecu yen mandeng pengen kanggo bos setrum Mama Ita Mimi Ita Nanang Dimas kanggo Mama Wiwit Mimi Wiwit Nonok Wiwit Mimi Syapira Mama Syapira jare semang bisa mari nguyui kodong lompong tapi anggir baik laki nemu wong Mimi Syapira Mimi Syapira Mimi Sophie Mimi Sophie sing dia maju bareng Mimi Sophie sing dia maju bareng kula kali kengetan ketuon demen lanang setan kalen sayang setan kalen paling borang setan kalen duite ake pisan setan kalen sing duwe emang sayang kos eman 06 sing dia 06 sing
duit 06 setan kalen, setan kalen, setan kalen, setan kalen, setan kalen. Lamun bisa ngeraga sukma, setan kalen sing duit 06. Mimi sopi sayang, Mimi Sapira paling eman. Mimi Sapira majikan wadon saya, Mama Sapira Robin Repel eman. Kanggo Mama Sapira kanggo Mimi Ayudi, Mimi Ayudi wong jenguk, Mama Ayudi le lanang Yudi. Siklik kue ning lampene kaya kepundung kecut, kumut yen mandeng pengen nemu. Kanggo bos setrum Mama Ita, Mimi Ita, Nokita Nanang Dimas. Angge sapa maning? Mama Ejihan, Mama Ejihan Mas Pian, Mama Ejihan. Langgen. Mama Ejihan, wong langgen. Mama Ejihan sayang, Mama Ejihan eman. Wong langgen paling borak. Kanggo Nokita, kanggo Nok Wiwi, Mama Wiwi, Mimi Wiwi, sedulur dewe. Si bulan balik ngetang, ngetuon demen lanang, ngadepet jarum cinta, ngecos ning gua gerbang. Sampai ngecelak ora kerasa, Mimi Ayudi wong jenguk paling eman. Matur kesuwun Mimi Ayudi, Mimi Sapira. Matur kesuwun sanget. Lha kita enak-enak bae tetembangan jejogetan. Ari wong lanang mau mendekaken. Apa kita ku salah pendelengan, salah pandangan? Apa? Kodengin. Setan kalen tenang. Setan kalen. La ilaha illallah. Gara-gara setan kalen kita sampai Paingan dupek-upek seisine gua lah ka uwong. Senyatane wong enak ning kene. maaf ya Mas, kula mah beli ngarani sampean setan kalen ku duduk. Anaga setan kalen sing duwe 06. Untung wong isun wonge sabar. Lamun ora wong tembe ketemu wis mangarani setan maning. Pangapura, pangapura. Terus sampean ku kaya duit bae gampang ilange. Mau ku nglayak bae ning kene, ngadeg bae ning kene. Kula ku mas is antap pintip sing mau kala-kala dipareki mangkat pisan. Loh, ya jare dewek sih dudu mangkat ninggalaken. Justru lantaran isun ngerasa penasaran kok ana suarane bocah wadon ning sejerone gua. Mulane isun nguleti ning seisine gua lah ka ora ketemu. Ora ketemu. Semene kosi gede. Semene kita gede dhuwure ki Mas beli ketemu. Ya beli ketemu soten keselisiban barangnya. Keselisiban. Kita mengarani keselisiban, kesolasiban. Kayak panjak be gampang keselisibane. Mas, Ya, sampean ku ngerti beli sih? ngerti beli priben no. Paham beli sih? Paham beli priben kuno. Paham beli priwen.
ngerti beli priben kedret teman. Kita ki Mas, liwat mrene ki sampeyan kok ngerti ta Bu? Liwat meneh ngerti beli. Liwat meneh ngerti beli. Ya ngerti no. Ya wis syukur. Apa Syukur. Mungkin apa mulane awakmu liwat meneh, mungkin ana tujuan sing arep dituju. Nah, iku tujuane anak. Apa kono tujuane no? La ilaha illallah. Apa? Tujuannya ku Mas pengen kenil, kenal. Oh. Jadi tujuane apa mulane bulak-balik ana tujuan anak karep pengen kenal. Pengen kenal karo sampean, reh ning tek delengaken kula sing ngawit kadoan ning sesoreng wiwitan sampean ning gua-gua dhewekan bae. Iya, memang ora salah isun dhewekan ning tempat itu. Sampeane duwe keluarga ta beli? Keluarga mah ya pasti ana no. Ana semak, ana bapak, mbok tua masih, Wah, bapak tua ya masih no. aduh, pisan kalah kenalan karo bocah beli ngarti. Bocah ku ngartine apa? Keluarga je bahasane semak karo si bapak. Maksudnya mah, kok dit umure sampean ki pira sih Mas? Umure isun? Iya. Umure masih 24. 24. Iya. Ah, berarti tua sampean karo kita. Loh, apa iya? Kita mau umur 14. 14 ku ana luwiyane beli. Malah kurang 2 bulan. Kurang 2 bulan. 14. Kok dikit? Kok aja 14 ki kualikane. Kualikane apa nih sembarangan kita nak kokol 41. Beli 41 beli apa bakal kita mah 46. Malah luwih beli. Idi keceplosan. Idi mau ima bloli jujur-jujuran kone mantakan beli sida kenalan. Mengkonon sing ngarane cangkem karo ati beli sinkron. Kenalan gak Mas? Pengen kenal? Oli no. Iya ya Mas. Siapa arane wong ayu? Kula. Iya. Kula arane nyageng pesalahan. Nyageng pesalahan. Nggih, sampeane sinten? Kula Pangeran Batuwangi. Pangeran Batuwangi. Iya. Mungkin ini Mas. Dudu nok isun pendatang termasuk ya. Pendatang. Iya. Sing dimaksud pendatang? Isun pendatang sing daerah Batuwangi. Oh, sing daerah Batuwangi. Kok berarti ya Batuwangi. Parek karo Batuwangi. Ya masih parek sih no. Cetul manu. Panjak moro karuan hari ngomong, karepe dewek. Kadang-kadang lu sok pengen blatak deh Kak. Mas, Iya. kula ku sebenarnya mas seneng kenal karo sampean. Memang kula lagi duwe tujuan sing utama. Dua tujuan no. Iya. Aripan Kakang Oliveru apa kok tujuannya? Bari sekalian kula ning sampean bok menawa weruh ning lingkungan tempat iki. Kula ku sebenarnya mah pengen sabda guru, lagi ngulati guru sing arane Guru Syekh Abdul Muki. Oh, jadi awakmu lagi pengen sabda guru, ngoleti guru Syekh Abdul Muhyi. Nggih. Ninggange terbang gede kaberan no. Maksudnya? Tujuan awakmu kelawan pan kakang iki ora beda. Iwal pengen ngoleti salah sawijining penggeden Islam, iwal Syekh Abdul Muhyi sing anane ning gua dalem pamijahan. Berarti kula karo sampean iki sehaluan. Sehaluan searah no. Satu tujuan. Ora salah. Alhamdulillah berarti kula lumaku iki ana bature ya Iya. Mas dibaturi ning sampean. Iya. Mas, Iya. kepungpung kula karo sampean kula ku nemoni nempuh perjalanan aduh. Sing panggonan sengaja ngulati Rama Guru Syekh Abdul Muki sing lagi nganakaken lagi nganokaken ning pesantren. Lagi syiar Islam ning pesantren. Lagi nonggoni para santri sing pada teka. Nggih. Lagi ngumpulaken santri sing kana-kana sing pirang-pirang penjuru. Iya, ora salah no. Mumpung durung tekaning pesantren, Iya. kan jare ketat bakaning pesantren. Memang ora Antara salah. wong lanang karo wong wadon dipisah. Iya, memang bener no. Hitung-hitung kanggo kenalan kula pengen baca surat.
Pengen baca surat? Iya. Mangga dibaca nok. Ibu kapan didenda? Sebenarnya mama sebengikian ki majikan kudu kaulan joget. Kudu kaulan joget. Dasarnya maune broli bengine barangkin majoli. Lah hitung-hitung syukuran ya no. Hantuk majikan itu. Surat sing Mimi Sopi sing ananing Taiwan. Oh. Kanggo bapane Nung, kanggo Yogi Mas Dedik Bagja Patrol. Oh kita mawan bengi tak bacane dagaga majikan. Memang bener no. Kin Mas Ketel. Bos gembel Brunei, bokat dituntut ning obay kita. Bunda Nila lan Aneta-netol. Oh, terus di maning Mas? Kanggo Bapak Haji sing duwe panggung, kanggo Nokyani sing duwe panggungnya keding. Kanggo sing lagi tugas live streaming, Kang Obay Studio, Nanang Pian, wong ganteng, ponakane majikan. Streaming ki loro. Streaming ki loro. Bobli jagat. Siji Obay sing duwe gambar bening. Sing duwe gambar bening setudiane wong Cikedung sing Ya. anak lanang. Sijine ponakane majikan. oh Nanang Pian. Awas Nanang Brian marene ah. Kanggo sing lagi live streaming ana Nokyos sing duwe AA Heri, Nok Nung, Nok Nining Wijaya, uga Mimi Ardi Mama Ines, Nok Tati Juntina Keding. Kanggo Bunda Pajia ayahe Parel wong Bayur Lor, Papai Bayu Mamai Dede Sakila wong Dedali. Uga Papai Anik, Mamai Anik wong Bongas Penanggul. Uga kanggo akodok sing duwe tuyul bening kiana beli gini akodok. Diundang jemberaken. No kita jaluke di Grayang Langka. Oh, bokatan beli dilaguakan kudu mbangu kita. kok Nedewati dan nuntut ya no. Ari nuntut mah beli pastinya nyetol. Duh, apa bedane? Kanggo no kita anak wadon Donji jalingan beli bahasa cilik Donji wadon siji. Ayo di Grayang Langka kanggo nono kita Aa Dimas, Mamai Ita, Mimi Ita, Nanang Brian, Nok Yuyut. Uga kanggo Mamai Sapira, Mimi Sapira, Mimi Yudi njaluk lagune sebatas batur. Lagi abane wis Mimi Yudi. Lagi abane tentang sebatas batur kita. Mimi Yudi, Mimi Mas. Kanggo setan kalen sing duwe kosong. Kanggo setan kalen. Mimi Yudi, Mimi Mas wong semu. Kanggo Mimi bawa bosate wong kagok. Nanang Bria majikan Nok Yuyu. Kangenlah rindu wis tergantungan, sayangi kula wis titip-titipan. Ati tegel sungguh tegelan, kebungkus rapet ning angen-angen. Mimi Yudi, Nanang Yudi, kanggo setan kalian sing dia kosong. Pojok kula kentungi pendil kanggo lakon. Tokan udel di pendem ningong, pri bakal luput sungkelingan. Sayangnya tertinggal, dumene tertinggal, cuma janji setia sing tegal. Mata tak tangisan, batin jejeritan, kuat karena sun duwe kepengenan. Kanggo Mimi Yudi, wong jeneng sedulur dewek dolan nih. Nok kita, Mama Ita bos setrum wis turu kepengelem kayane. Kanggo Nanang Brian, Mas Brian, Nok Yuyut. Kanggo sing duwe video setia
Sapira, Mama Sapira. Enak ya nih. Kanggo nok yuyun, nok kita. Boga kanggo Aa Brian, majikan no. Kanggo Mimi Yudi, sedulur dewek sing semu. Kanggo Mama Wiwit, Mimi Wiwit, nok wiwite gede, sedulur dewek. Darsiwan, kok dibaca deh. Aa Darsiwan, wong supir beko sing bongas. Aa Darsiwan, supir beko sing bongas. Aa Darsiwan, Aa Darsiwan.